Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Amma ba'd. Ingkang kula muliaken para bapak, para ibu, jamaah pengaosan Majelis Taklim Rodotul Thalibin Al-Mutawaddiin. Dan mugi-mugi tansah pinaringan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli kiram. Khususan ila hadratin musannif hadzal kitab Al-Imam Al-Ghazali wa Syanawi Al-Bantani wa ila hadrati Syekhi Haji Muhammad wa Qiyasra Muhammad Syaikhul lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lajengaken pengaosan kitab Bidayatul Hidayah karanganipun Hujjatul Islam Syekh Al-Ghazali wonten halaman 51 Adabul Imamati wal Qudwati. Adabul Imamati utawi tata kramane ngimami wal Qudwati lan ngemakmum. Wong dadi imam wonten tata kramane pun begitu juga wong dadi makmum ada tata kramanya sendiri. Niki aturan tata krama teng imam makmum sholat, tapi bisa diaplikasikan imam makmum teng kehidupan sehari-hari. Yambahi siyogya lil imami kaduwe imam opo ayu khofifa ingin tangen tengake sopo imam as-sholata ing sholat. Penting, perlu diketahui, perlu diperhatikan bagi seorang imam. Untuk apa? Untuk meringankan sholatnya ketika berjamaah. Ning jamaah salate aja suwe-suwe, aja dawa-dawa, tapi malahan untuk meringankan ketika berjamaah salatnya itu. Sebagaimana qala wis ngendika sapa Anas bin Malik, Imam Anas bin Malik radhiyallahu anhu, jare Imam Anas, sinten sing Imam Anas niku? Imam Anas niku khadime Rasulullah selama 10 tahun. Jadi wis ngertos Rasulullah keseharian Rasulullah selama 10 tahun. Niku Imam Anas. Imam Anas ngendikan apa? Ma shallaitu ora salat sapa ingsun khalfa ahadin ing burine wong suwiji salatan kelawan salat akhoffa kang luwih enteng wala atamma lan ora luwih sempurna min sholati Rasulillahi saking sholat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jare Imam Anas, sahabat Nabi sing 10 tahun ngintil dari khadime Nabi, urus keseharian Nabi. Imam Anas ngendikan, masalah itu khalfa, saya nggak pernah sholat di belakang seseorang yang lebih ringan dan lebih sempurna kecuali di belakang sholatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ojo enteng tok, saya ini kan enteng tok. Kayak sholat raweh
jengklak-jengkluk duduk salam. Salam jengklak-jengkluk duduk salam. Terawih saniki kayak niku. Tapi juga atam. Enteng sih enteng cepet tapi atam sempurna sesuai dengan umpamanya wonten tumak nina ini kudu tumak nina sebatas subhanallah. Niki sih bismillahirrahmanirrahim yasin Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar itu. Niku berarti boten akof boten atam ringan tapi boten atam. Niku sing dikengken teng mriki akof ringan. Kuwalikane malih saniki kathah sing ngimami nganggini dawa-dawa kan barang sholat dewekan malahan cepet. Niku kata juga sing kados niku. Mamane ngimami sisuwe karena diimami dadi kepengen dideleng kepengen diperhatiin nadani makmume. Dan niku salah. Dene malahan sing sholat dewekan suwe ya terserah. Mamane pengen sesurat Al-Baqarah serakaat dua rakaat surat selanjutnya ini mboten apa-apa. Kados Nabi nate ngengken sahabat Mu'adz bin Jabal dados delegasi maring daerah lain kengken dakwahna Islam pun Islam wonten tapi kengken yo delegasi niku maring daerah lain mantau barang sampe mriku ngengken ngimami salat Isya Mu'adz bin Jabal ngimami salat Isya ayat pertamane surat Al-Baqarah ayat kedua surat An-Nisa. Terus pripun makmume pada protesnya mari Kanjeng Nabi jenengan ngongkon delegasi tapi bisa ngimami suwinun ora kuat ngene makmume. Akhirnya pripun? Akhirnya cross check karena Nabi bijak, cross check manggil Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal bener mboten jenengan kawan ngriko ngimami salat Isya terus ayat pertama rakaat pertama ngangge surat Al-Baqarah, rakaat kekali ngangge surat An-Nisa, leres Kanjeng Nabi ditukani dan Kanjeng Nabi. Lha niku sing arane imam sebenarnya kudu ngayomi ngomong. Ning bisa malah ditakoni umpamane jamaah niki demokrasi lah berarti. Jamaah niki salat tarawih pengen pripun, modele cepet apa modele setengah apa modele suwe. Ya ning bisa demokrasi ya. Dan itu sebenarnya sing arane imam. Begitu juga di imam kehidupan. Jangan mentang-mentang dirinya mampu, akhirnya menilai sesuatu dengan pandangan dirinya. Bukan, harus melihat sudut pandang dari masyarakat juga. Dan itu imam kehidupan ya kados niku. La yukabbir, ojo ora takbir sapa al imam, la yukabbir ora takbir sapa imam. Malam yafro ing dalem sedurunge pragat rampung sapa al muadzin minal iqamati saking iqamah. Jangan takbir terlebih dahulu seorang imam itu ketika muadzinnya belum selesai iqamah. Sampai Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kamiki imam wis Allahu Akbar, boten kudu wis pragat riyin komate wis selesai baru takbir. Terus napa? Wa malam tastawi lan waalaikumsalam. Wa malam tastawi lan ojo lurusaken. Wa malam tastawi lan selagine durung lurus apa asufufu pira-pira barisan. Mulane biasane wong pengen ngimami niku ningali jamaah riyin Gongkon lurus riyin, biasanya matur sawu sufufakum, fa inna taswiyata sufufi min tamami sholah rapet lempeng biasanya kan begitu. Dirapatkan barisan, lempengkan barisan. Kudu diperhatikan kanan kiri nege kan, lampung rempeng begitu. Samiki jaga jarak. Bahasane sawu sufufakum kan niku wonten karena ada alasan jadi diperbolehkan, tapi tetap lurus. Walaupun tidak rapat, tetap lempeng. Wa yarfa'u lan ngangkat sapa al imamu imam sautahu ing suaranya imam bitakbirati kelawan pira-pira takbiran. Nah, ketika takbir baik niku takbiratul ihram maupun takbir-takbir nanti setelahnya harus dengan suara keras. Jangan
dengar, jangan suara kedengaran sendiri boten kena gengen enda makmumnya juga kedengaran. Wala yarfa lan ojo lan orang ngangkat sapa makmum al makmum sautahu ing suarane makmum ila bi qadri ma angin kelawan ukurane barang yusmi akang mirunguaken sapa man nafsahu ing awak dheweke siman. Benten malih kali makmum ning imam niki suarane gengken keras Allahu akbar. Allahu akbar niku imam. Ning makmum ora usah anteng-anteng, ora usah keras-keras. Anteng-anteng keras, tidak usah keras-keras mengeraskan suara. Tapi saniki kan wonten sing arane Bilal atau penyambung suara imam. Niki imam wis seru ngangge mik Allahu akbar, Allahu akbar. Biasane bilang kene niku. Enggak. Yuk salat. Ning niku sederenge wonten speaker kan nggih. Ning jare Imam Ghazali ning makmum ora usah diseru-serukna suarane. Apa maning imam wis wonten speaker saniki dadi sampe mburi wis krungu. Nah, niku jare Imam Ghazali ning makmum boten usah diserukna kecuali krungu dening kupinge piyambak. Wayang wilan niat sapa al-imamu imam al-imamata ing niat dadi imam liyanala supaya merkoleh sapa imam al-fadla ing keutamaane jamaah. Nah niki imam kudu niat dadi imam. Ning boten niat dadi imam sah sisah salate tapi boten angsal keutamaan berjamaah. Otomatis cuman munfarid. Nanti niatnya pripun baik nanti berbarengan dengan usolli maupun yang kayak kemarin di tengah-tengah umpamane wonten sing lutik niate pertama munfarid terus bareng wonten sing lutik akhirnya dikrentek dadi imam. Maka angsal keutamaan berjamaah. Fa idza lam yanwi maka ing dalem nalikane ora niat sapa imam sholat maka tetep sah apa sholatul qaumi salate makmum. Umpamane dados imam, imame mboten niat dados imam, tapi nang gurine makmum niat dados makmum, tetep sah salate makmum. Imame ora oli ganjaran jamaah, tapi makmum ning niat dadi makmum yo angsal ganjaran berjamaah. Ida nawal ing dalem nalikane niat sapa kaum al-iqtida'a ing jamaah bihi kelawan imam wa nalu lan merkoleh sapa kaum fadlal qudwati ing keutamaane berjamaah ing keutamaane ngemakmum. Jadi iki imam kali makmum umpamane pengen oleh ganjaran jamaah kudu niat dados imam, kudu niat dados makmum. Lamun imam boten niat dados imam tetap sah salate, makmume pun tetap sah salate selagi tapi boten asal keutamaan berjamaah. Makmum begitu juga makmum. Derek salat imam tapi boten niat makmum, boten asal pahala jamaah. Tapi umpamane niat makmum asal pahala berjamaah. Jadi sing perlu diperhatikan ya. Wa yasirru lan lirihake sapa imam bidu'ail istiftahi kelawan maca doa istiftah wa ta'awudi lan maca ta'awud kal munfaridi kaya salat dhewekan. Nah, kemudian setelah takbir, ini takbirnya ngeken seru nggih. Allahu akbar. Sawise takbir maca doa iftitah. Jahen apa sir? Ngeken maca doa iftitahe ngeken sir. Terserah pengen sing Allahu akbar kabira. Nggih Allahu akbar kabira atau Allahumma fa'il niku. Ya niku terserah doa iftitahe sing pundi tapi ngeken sir bacane. Waya jaru lan banterake nyeruake sapa imam bil Fatihati kelawan maca Fatihah wa surati lan maca surat. Niki doa iftitahe pelan atau lirih. Ketika maca Al-Fatihah kali maca surat seru. Niku wis biasa pun dilakukan.
fi jami'i subhi ing dalem kesekabehane rakaat salat subuh, rong rakaat salat subuh seru kabeh Al-Fatihah kali surate. Wa aulail maghribi lan dua rakaat awale salat maghrib. Rakaat pertama, rakaat kedua salat maghrib ya seru kangge imam. Wal isya'i lan salat isya. Wa kadzalika lan iku kaya mengkonon imam al-munfaridu tawi salat dhewekan. Wa yajrulan banterake. Bi kaulihi kelawan dawe imam amin ing lafaz amin fi sholatil jahriyati ing dalam sholat al jahriyati kang bangsa jahraken niki napa surat al maca Fatihah kali maca surat niku gegen jahr. Kemudian setelah maca Fatihah kan wonten amin. Nah, maca amin niku neng surat neng salat-salat sing jahr, salat-salat jahr napa mawon? Subuh, maghrib kali isya. Subuh, maghrib, isya. Maka aminnya dikeraskan ketika imam waladhdallin. Maka dikeraskan aminnya. Amin niku kangge teng salat-salat jahr. Nah, teng salat-salat sing sirri pun boten karena boten mireng, boten maksudnya sanes dijaharaken dadose amine pun tidak dijaharkan. Wa kadzalika lan iku kaya mengkonon al makmumu utawi makmum. Begitu juga makmum menjaharkan amin. Wa yukrinu lan barengake sapa al makmumu makmum takminahu ing ngamine makmum bi takminil imami kelawan amine imam ma'an hale bebarengan la takiba kang orang ngiring-ngiringi apa takmim kang orang ngiring-ngiringi lahu maring takmim imam. Nah, jadi sing arane amin adabe maca amin imam kali makmum bebarengan karena wonten fadilah piyambek amine makmum kali amine imam. Berarti mulane wonten kadang diselangi kali Robbi firli amin niku kangge barengaken salah satu fungsine nggih barengaken endah sami-sami. Jangan imam dulu terus baru makmum atau makmum dulu baru imam karena wonten fadilah piyambek barengaken amin teng surat Al-Fatihah ketika sedang sholat antara makmum dan imam. Wayas kutu lan meneng sapa al imamu imam saktatan kelawan meneng akibal fatihati ing dalem ngiring-ngiringi Fatihah liyatuba supaya balik ilaihi maring imam apa nafasuhu nafase imam. Wa yaqra'u lan maca sapa al makmum al-Fatihata ing surat Fatihah fil jahriyati ing dalem salat kang bangsa jahr bihari saktati ing dalem ikilah mandengan niki ning Imam Ghazali kadose jarang di niku. Jare Imam Ghazali ketika imam sudah selesai Al-Fatihah waladhdallin bareng amin kemudian berhenti sejenak dengan waktu agar makmum bisa membaca Al-Fatihah. Malahan berarti makmum gagal baca Fatihah supaya ketika imam membaca surat tidak membaca Al-Fatihah makmum tapi mendengarkan bacaan imam. Teng mriki teng Imam Ghazali kados niku. Jadi Imam Ghazali iya mulane enggak, dia sebatas maca Al-Fatihah makmum. Sebatas maca ning teng iki napa namine imamnya juga untuk mengambil nafas umpamane niki wis baca surat lumayan suwe ngono. Kan padahal mau langsung suwe. Ya terus oh Al-Fatihahnya betul suwe ya monten ya. Oh iya enggak terawih itu cepet ya. Oke. Ning teng iki jare Imam Ghazali, maka teng sarane wonten tiyang sih. Dan ning jare Imam Ghazali pendapatnya jadi makmum niku maca surat riyin, surat Al-Fatihah riyin teng
waktu kosong niku, waktu berhenti sejenak niku. Nah, setelah dikira makmum sudah selesai Fatihah, baru imam melanjutkan surat-suratnya, surat Al-Qur'an selain Al-Fatihah. Dan niku jare Imam Ghazali. Wa yaqra'u lan maca sapa al-makmum makmum al-Fatihata ing al-Fatihah fil jahriyati bi hadis sakati. Makmum membaca surat Al-Fatihah di salat-salat yang jahar di waktu berhentinya itu, ketika imam berhenti dulu. Biasane ngeten Malang wonten nggih sing alumni-alumni Yaman napa praktekna kados niku. Dadi mandeg imam mboten mandeg tapi wonten bacaan apa maca selain surat, maca tapi lirih. Nah, makmum gegen maca Al-Fatihah. Ketika dianggap sudah selesai baru imam melanjutkan surat-suratnya, melanjutkan membaca surat, makmum menghayati apa yang dibaca imam. Dan niku liyatamakanu supaya bisa minal istima'i saking mirungu ing qiraatil imami ing dalem nalikane macane imam. Ketika imam membaca surat saged didengar oleh makmum. Wala yaqra'u lan ora maca sapa al makmum asurata ing surat bil jariyati ing dalem salat kang jahar illa idza lam yasma angin ing dalem nalikane orang lungu sapa makmum sautan imami ing dalem suarane imam. Ya, makmum niku dilarang, berarti niki sanes imam. Makmum niku dilarang membaca surat ketika sedang makmum. Contoh niki Al-Fatihah ini kan pas waktu saktah, waktu berhenti. Kemudian setelah membaca Al-Fatihah, imam melanjutkan membaca surat. Si makmum tidak boleh membaca surat juga berbarengan, tapi harus mendengarkan bacaan suratnya imam. Nah, nanti bisa diperbolehkan makmum membaca surat ketika tidak mendengar suara imam membaca suratnya imam. Maka daripada ngelamun, daripada itu akhirnya kongkon membaca surat tetap baca surat. Tapi ketika mendengar suaranya imam, ada tata kramane dari Imam Ghazali kudu ngrungokna baca suratnya imam. Ning Al-Fatihah ini wis prakat. Surat baca Fatihah pun. Wala yazidu lan ora nambahi sapa al-imamu imam ala salasati ing atase telu fi tasbihati ruku'i ing dalem pira-pira tasbih ruku' was sujudi lan sujud. Janganlah imam menambahi lebih dari 3 membaca subhanallah ketika sujud dan ruku'. Wingi ning jare pun dijelasna umpamane salat munfarid sih terserah maksimalnya minggu wonten 10 baik 3, 7 maupun 10 karena Rasul pun sering melakukan 10 kalau sendiri loh. Nah niki kalau berjamaah karena niki aturan awal bahwa imam dilarang memberatkan atau imam harus mengentengkan sholatnya ketika berjamaah, maka di kaidah itu juga berlaku di membaca subhanallah maksimal 3 kali, tidak boleh lebih ketika menjadi imam karena nanti yang memberatkan kasihan kelamaan nanti makmume kok protes kayak Miki Mu'ad bin Jabal. Niku bayang temen maksimal 3 mamane dados imam. Nah kecuali Miki ngenteni makmum pamane wonten sing lagi kok dingin lagi salin. Ya tapi niku ya berarti orang usul. Wala yazidu lan ora nambahi sapa wala yazidu lan ora nambahi sapa makmum bil tasyahudil awali ing dalam tasyahud kang pertama pada qolihi ing dalam sawise bacane imam salah. Wala yazidu lan ora nambahi sapa imam bil tasyahudil awali ing dalam tasyahud kang pertama pada qolihi ing dalam sawise dawe imam Allahumma sholli ala Muhammad. Ing tasyahud awal imam tidak boleh menambahi doa-doa lagi selain setelah Allahumma sholli ala
Muhammad atau biasa kita Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, ada sayyidinanya juga tidak apa-apa. Nah nanti setelah itu tidak usah ditambahi doa lagi. Kalau surat sendirian sih bisa ditambahi doa yang memang masyru'at yang disyariatkan. Tapi kalau sholat berjamaah ya wis miki dengan kaidah tidak boleh memberatkan makmum. Jadi setelah Allahumma sholli ala Muhammad nanti berdiri lagi melanjutkan rakaat. Ini tasyahud pertama. Nah, umpamanya lagi jamaah, imam tidak diperkenankan untuk menambahi lagi. Wa yaqtasiru lan ring ke sapa al imamu imam fi rakaataini dalam rakaat al akhirataini kang akhir karone al fatihati ing atase maca Fatihah di yang 4 rakaat. Di sholat yang 4 rakaat ini 2 rakaat membaca surat, 2 rakaat terakhir tidak boleh membaca surat, hanya membaca Al-Fatihah saja. Nah, ini untuk imam 2 rakaat sing 4 rakaat atau yang 3 rakaat, 2 rakaat surat Al-Fatihah dan surat sebagian di Al-Qur'an. Nanti yang 1 rakaatnya surat Al-Fatihah saja tanpa ada surat sebagian di Al-Qur'an. Dan niku meringkes ringkes. Walayatulu lan ora dawa al qaumi ngatasé kaum biar tidak terlalu panjang. Walayazidu lan ora nambahi apa doaane imam fit tasyahudil akhiri dalam tasyahud akhir. Ala qadri tasyahudi ngatasé ukuran tasyahud imam wa sholatihi lan sholawate imam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yang iki doane pun tidak boleh ditambah-tambahi ketika lagi berjamaah. Jadi imam. Nggih, ketika menjadi imam. Wayan wilan niat sapa al imamu imam ingda taslimi ing dalem nalikane salam assalamu ing niat salam alal qaumi ing atase kaum ngatasi makmum wayan wilaniat sopal kaum bitaslimi ing ngatasi salame kaum jawabahu ing jawabi imam. Jadi ketika salam ini kan wonten niat takhuruj ketika salam. Niki wonten tambahan niat malih ketika berjamaah, niat nyalami makmum. Jadi assalamualaikum ketika salam niat badhe nyalami makmum. Makmum pun nanti niat ketika mau salam niat jawabi salamnya imam menurut Imam Ghazali. Waalaikumsalam. Tapi itu waalaikumsalam. Sanen tetap assalamualaikum. Dari ini dari Imam Ghazali wayanwi al imam ingda taslim assalam alal qaum wayanwil qaum bitaslimihim jawabahu. Jadi niatnya nyalami selain ini ada belum? Mboten wajib. Mboten. Ya dengan niat niki teng ndero arti niat nyalami uluk salam maring makmum. Sing makmum niat uluk salam maring imam. Jawab salam maring imam. Tapi kadose sisane sing muni kan teng salat mboten asal matun nggih. Mboten asal ngobrol, mboten asal matun. Dan niki mboten termasuk niku kan. Mulane Imam Ghazali ngeken kados niku sih dan mboten termasuk ngobrol teng salat. Orang umum ya. Enggak, tapi kok ngati-ngati ya wis mboten usah diniku karena niki adab juga sih, mboten sanes kewajiban. Niati salam wadon kaya niat takhuruj juga adab kesunahan, mboten sanes kewajiban. Jadi tata kramane. Jadi Imam Ghazali ketika salam, niatlah salam nyalami makmum. Makmum pun niat salam nggo jawabi salame imam. Adabe kados wayal basulan mandek sopo al imamu imam saatan ing dalem sewaktu padama ing dalem sawise barang ya prohu pragat sopo imam minas salami saking salam wayak balulan madep sopo imam ala nasi ngatasi menungsa biwajihi ing praupane imam walayal tabit lan ojo noleh sopo imam ingkana lamun ana khalfahu ing saburine imam sapa nisa wong wadon liyang sorifanna supaya bubaran sapa wadon awalan ing dalem kawitane. Nah, ketika sudah salam, assalamualaikum warahmatullahi. Kemudian disunahkan imam menghadap tata kramane imam menghadap makmum. Terserah wonten sing matur semiring maksudnya berarti madhep ngalor.
ya nyerong lah. Wonten sing matur langsung madhep imam kados niki. Biasanya harus ngadep mari makmum getem biasanya. Getem napa niku? Meneng. Oh, bener. Sing wahabi. Nggih, madhep maring imam. Ning teng jambu sih miring. Madhepnya sanes maring imam tapi tetep endah semerep pipine sih jare. Pipine bosok. Endah semerep imam, pipine. Karena zaman bengen kan pengen nih zamannya Kanjeng Nabi pengen lihat praupane Kanjeng Nabi salah satunya ya sih. Wana nih. Dan itu menerin aja langsung bubar apa mania wiridan dhewe nah. Aja langsung bubar. Nah umpamane wonten jamaah wadon sing sanes muhrim, sing sanes mahram, terus boten wonten hijab, boten usah madhep makmum. Selagi nanti umpamane sing makmum wis pragat, makmum wadone wis lunga baru bisa karena napa menghindari Fitnah. Lirik ya, nasi anak beli. Lirik. Ya ada suara nih. Ya, Gerudukan. anak santri ya. Wala yakumu lan orang ngadeg sapa ahadun wong suwiji minal qaumi saking ngadeg hatta yakuma sehingga ngadeg sapa imam. Berarti makmum nunggu bubare imam. Sedurunge imame bubar, adabe aja bubari makmum. Ya mulane sing dadi imam yo kudu pengertian. Saniki malahan disuwe-suwekna imam. Niku Endah burine suwe sih. oh, udah burine suwe. Ini kejaran tambah. Nggih. Niki adabe makmum bubariin baru imam bubariin baru makmum derek bubar. Tadi iki wis bocah cilik-cilik ya salam langsung kabur langsung Kemarin antar sing kaplak udah. wayang sorifu lan budalan sapa al imam. Hai tusa'a ing dalam sekelane kersa anya minihi sapa imam anya minihi saking tengene imam aus syama simalihi atawa kiwene imam. Wala minulan utawi kang tengen iku habulu idin temeni ilaya munggu ingsun jari Imam Ghazali ketika imam budal bubar lewat jalur kanan apa lewat jalur kiri terserah, tapi lewat jalur kanan lebih disukai. Berarti kanannya imam kalau bubar kanannya imam mriki ya. Lor. Lewat kanan lebih disukai sama Imam Ghazali menurut karena niki tayamun. Wala yakhusulan ora ngususake sapa imam nafsahu ing awak dheweke imam bidu'ai kelawan doa fi kunut subhi dalam kunut salat subuh. Bal yaqulu balik ngucap sapa imam Allahumma hdina ing lafaz Allahumma hdina. Ketika imam berdoa, maka jangan mengkhususkan untuk dirinya sendiri. Jangan pakai domir saya, tapi domir kita. Begitu juga di doa kunut. Jangan Allahumma dini fiman hadai wa afini, tapi pakainya Allahumma dina fiman hadai wa afina fiman afaina. Niku kangge mengumumkan biar maksudnya kami juga makmum juga ikut berdoa. Angger Allah dini salah apa kepriwe? Boten adabe kurang, boten salah. Tetap saya sholatnya juga, tapi adabe kurang. Kecuali umpamanya setelah sholat wonten doa-doa sing memang kan wonten doa-doa sing Al-Qur'an sing tidak perlu diganti domirnya. Berarti wis tetep kayak niku. Selain kangge tabarukan ya wis dimasruate kados niku disyariatakne ngangge domir saya. Tapi kangge tabarukan maksudnya sih nggo sedaya makmum juga ikut berdoa. Niku wonten doa-doa sing memang tidak boleh diganti domirnya, tetap seperti itu. Ya. Barang-barang Ramadan, barang-barang Ramadan ini. Ada Allah Madinah untuk Ramadan. Oh, ning Ramadan ini niku sanes domir, tetep Ramadani. Niku ni kata asli sing dari perdebatan tentang Ramadan niku di fathah apa di kasroh niku sanes karena wonten domir saya kali kami sanes. Tapi karena ilmu nahwune niku apakah niku kan Ramadan niku umpamane teng ilmu nahwu namine isim ghairu munsharif. Isim ghairu munsharif niku ning dibaca ya angel. Ning dibaca jar intine kudu fathah. Ning isim munsharif kan kasroh. Umpamane bizaidin
dibaca kasroh. Nah niku isim ghairul munsharif dibaca fathah selagi mboten diidhofahkan. Makanya teng nahwu kados niku. Jadi niku Ramadan intine sanes domir saya atau kami sanes hubungannya sanes niku. Nah, umpamane niat nawaitu shauma ghadin ana adai fardhi syahri sing benere Ramadhani. Walaupun wonten sing bener kan Ramadan teng salah satu kitab tapi dibantah niku mboten niku lah. Jadi sing benere Ramadan. Walaupun memang wonten teng setunggal kitab membenarkan jikalau memang bisa Ramadana seperti ini tapi akhirnya dibantah malih tidak bisa. Pundi niki? Oh ya, Allahumma hdina ketika sedang berdoa imam harus umum. Wa yu'aminu lan ngimani lan ngamini. Wa yu'aminu lan ngamini sapa al-qaum. Nah, maka ketika imam berdoa Allahumma hdina fi man hadait, nanti makmumnya amin. Wa yarfa'una. Nah niki sing benten. Jare Imam Ghazali, wala yarfa'una lan aja ngangkat sapa kaum aidiyahum ing tangan-tangane kaum Islam yahbut ing dalem nalikane ora tetep apa dari kamu konon ngangkat fil ikhbari ing dalem anak kabar anak hadis. Menurut Imam Ghazali dari suatu hadis bahwa dilarang mengangkat batawala nabi mantawalai babarik lana fi ma'atait wakina birahmatika syaroma qadoi. Terus mandek baru makmum macam yang berpiak. Fa inna kata diwalayu tu alai fa inna la yadilu man ngale. Tapi sir mboten usah jaher. Wala yaqifu lan orang ngandhek sapa al makmum wa dawale suwiji makmum bal yadkhulu balik manjing sapa makmum fi shafing dalam shaf au yajuru atawa masalah wala yaqifulan orang adik sapa makmum wa dawale suwiji makmum bal yadkhulu balik manjing sapa makmum fi shafing dalam shaf au yajuru atawa narik sapa makmum lila nafsi maring awak dhewe makmum wairahu ing liyane makmum wala yang bagilan ora seyogya lil makmum ika duwe makmum apa ayat taqaddama ing tandinginaken sapa makmum alal imam ing atase imam fi afalihi ing dalam pira-pira pegaweane makmum imam au yusawi atawa madani sapa makmum ing imam. Niki perlu diperhatikan. Yang namanya makmum tidak boleh barengi pun tidak boleh mendahului. Barengi mendahului nggak boleh, harus setelahnya ngakhiri. Niku sing arane makmum. Nanti wonten 3 hukum antara mendahului sama barengi imam. Niku wonten 3 hukum. Yang pertama dalam hal posisi. Ketika makmum posisinya mendahului kalau mendahului imam batal sholatnya. Kalau menyamai imam makruh dalam hal posisi loh. Dilihatnya dari mana? Dari tumit. Ketika tumitnya makmum kali imam menyamai maka makruh. Ketika makmumnya yang mendahului dari imam tumite maka batal sholatnya boten sah. Nah, niku dalam napa? Tiba-tiba makmum nggih. Tiba-tiba. Ya niku dului maupun menyamai kudu apa namanya tidak sah sholat. Nah masalah gerakan yang lain, gerakan berarti gerakan ketiganya berturut-turut. Contoh lagi sholat, terus ruku makmum riyin wis ruku, terus pas istidal makmum riyin wis istidal. Pas sujud ketika makmum riyin sing sujud maka tidak sah sholatnya makmum. Berarti ketika melebihi 2 gerakan berturut-turut mendahului imam maka tidak sah. 2. Minimal 2, maksudnya maksimal 2. Jadi ketiga kalinya itu batal. Ketiga kalinya itu batal. Berturut-turut, ketika tidak berturut-turut dipotong maka nggak batal. Contoh lagi ngadeg terus pas ruku makmum ruku riyin, tapi pas itidal imam riyin itidal, berarti kan kepotong. Terus pas sujud makmum sujud riyin, nah niku mboten napa-napa, mboten nyampe batal karena nggak berturut-turut. Yang membatalkan 2 gerakan mendahului imam berturut-turut itu sing batal. Nah, ning barengi pripun? Ning barengi imam niku makruh menurut Qaul Kang Roji niku makruh, mboten sampeyan batalaken. Ya niki
walaupun sudah 2 kali berturut-turut, cuman makruh saja, tidak membatalkan. Nah, umpamane niki wis tangi ngono sebelane imam leksi sujud, ya betul napa-napa disujudaken malih betul napa-napa. Umpamane ketika dianggap sudah mau Antangi. pengen tangi ya wis ora usah sujud malih, langsung dereng-dereng. Umpamane Harus mandi belon. dia betul napa-napa. Umpamane ternyata leksi suwe ya sujud malih. Ngomong aja suwe-suwe mah. Berarti lagi imam sujud berarti. Lagi sujud. Turun tangi. Biasanya karena suara imam mboten mireng kan. Ya ini orang pancen kesuwe. Oh, suwe. Orang ruku. Bal yang bagi balik seyogya opo ayat akhara ingin tangakhiraken sapa imam anhu ingin tangakhiraken sapa makmum anhu saking imam walaya wilan aja meluncur sapa makmum liruku imaring luruku illa idang taha ing dalem nalikane wis pragat sapa imam ila hadiruku imarang watese ruku makmum. Jangan ruku terlebih dahulu sebelum imam sudah di posisi sempurna ruku. Berarti umpamanya imam wis di posisi sempurna ruku baru makmum mengikuti ruku. Aja meluncur terlebih dahulu ketika belum di posisi sempurna ruku. Niki ada B. Begitu juga walayahwi lan ora meluncur sapa makmum li sujud di maring sujud malam tahsilu selagi durung ketemu apa jabhatul imami batuke imam ilal abdi maring bumi maring lemah maring panggonan sujud. Sebelum batuke nempel panggonan sujud maka makmum jangan meluncur terlebih dahulu. Tapi umpamanya sholat tarawih kan cepat ya tidak apa-apa sholat tarawih. Orang di situ. Di sini batal. Apa nih? Imam suwe. Niki ada B sebelum niki sujud sebelum ruku maka dilarang atau tidak boleh untuk ruku sujud terlebih. Nah niku ada B imam kali makmum. Nah niki ada bul jum'ati, ada B sholat Jumat. Nah niki masalah sholat Jumat. Iklan ngawurwana sapa sira annal jum'ata setuhune Jumat iku idul mukminina dina riyayane wong mukmin sing arane yaumul jum'ah niku hari rayane wong mukmin biasane dinamani sayyidul ayyam. Sayyidul ayyam niku hari Jumat. Jadi sekolah-sekolah Islam gemien bengen niku Bengen. libure dina Jumat. Jadi saniki MI sih nasional Google. dan saat ini nderek libur minggu padahal kan dina Jumat kok wonten keterangane bahwa makanya wonten doa yang mustajab makanya keterangan. Jadi hari Jumat niku yo harine wong mukmin riyayane wong mukmin badane wong mukmin wa huwa utawi yaumul jum'ah iku yaumun dina syarifun kang mulia khoso syarif khoso kang khususake sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla bi kelawan yaum hadil umat ing ikilah umat dina Jumat niku dina kang dikhususaken kangge umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari khusus wa fihi lan iku tetep ing dalem yaumul Jumat saatun utawi mangsa mubahamatun kang samar kang abstrak. Ada mangsa yang tidak konkret abstrak samar. Layu ya ora jelas lah mubham. Layu wafiku kang ora nyocoki. Ha ing kang ora ngepasi ha ing saat sapa abdun hamba muslimun kang muslim yas'alu kang jaluk sapa abd Allah ing Gusti Allah taala biha ing dalam saat
hajatan ing hajat illa atoha angin ngupai sapa Allahu ing abad iya ing iya saat. Jadi di hari Jumat itu ada satu waktu yang dimana satu waktu yang gak jelas kapannya. Berarti kayak Lailatul Qadar lah. Umpamanya 1 tahun itu teng Lailatul Qadar wonten satu waktu sing diijabahi sing Lailatul Qadar. Teng hari Jumat pun ada satu waktu yang ketika hamba berdoa kepada Allah pasti akan diijabahi. Illa aqdaru iyaha. Pasti akan diijabahi hajatnya. Dan itu wonten setunggal waktu. Jadi mulane di liburna sekolah bunyian Islam di liburna niku yang nggih fokus ibadah. Ketika itu kan tidak tahu waktunya kapan. Tapi wonten teng mriki wonten sing matur teng sarahe qala ba'duhum sa'atul ijabah fi akhirin nahari. Bahwa waktu-waktu ijabah niku ada di akhir waktu siang, li Allah taala khalaqa Adam alaihi salam ba'dal asri fi yaumil jum'ati, karena Gusti Allah gawe dadekaken Nabi Adam niku setelah asar. Jadi wonten sing matur waktu ijabah niku setelah asar. Tapi wallahu a'lam. Ya niki jare ulama juga ya kayak Lailatul Qadar lah umpamane dinten tanggal setunggal dinten apa terus mangke Lailatul Qadar dinten apa kayak wingi wonten sing keterangan teng jare Imam Ghazali apa Imam Syadili. Imam Syadili sing muni dinten Jumat tanggal setunggale berarti Lailatul Qadar hari Jumat tanggal 17. Nah, tanggal 17 ya berarti kan wingi ya. Berarti wingi adem jare. Ya, banyak yang berpendapat berarti Lailatul Qadar kesempatannya banyak. Oh enggak. Ya intinya kudu cawis-cawis nang kabeh waktu. Tapi tanggal 1 Tapi tanggal 1 wis cawis-cawis kanca tali mondo. Begitu juga niki teng setiap hari Jumat mulai diliburnya ya fokus ibadah. Umpamane hari-hari sederhana kerja ibadah, kerja terus belajar. Umpamane hari Jumat fokus ibadah turu. Ya, niku dina Jumat wonten waktu sing ijabah. Dina Jumat niku mulai kapan? Dina Jumat niku mulai maghrib atau bisa dihitung ya maghribin dina Kamis malam lah. Kamis malam berarti malam Jumat niku mulai sampai Jumat sore. Niku sing diarani hari Jumat karena melihat tanggal hijriyah melihat hari hijriyah. Fasta'idlah maka cawis-cawisana sapa siraha ing Jumat min yaumil khamis saking dina Kamis sore berarti Kamis malam. Bintang di kelawan bersiakan bintang di siapi kelawan nyuci pakaian berarti nyuci pakaian dina Kamis. Tadi ini nyuci pakaian enggak dina. Bikasrati tasbih kelawan ngakeaken maca tasbih wal istighfar lan maca istighfar asyiyatal khamis ing bengine Kamis berarti Kamis malam wis ngakeaken maca tasbih maca istighfar maca selawat fa inna kana setune asyiya iku saatun waktu tuazi kang bandingi fil banding dalam tuazi supobil ini bandingi fil banding dalam keutamaan saatan ing dalam semak saya umal Jumat ing dalam dina Jumat karena Kamis malam niku wis mlebet termasuk waktu yang bisa terjadinya waktu ijabah itu. Jadi mulai Kamis malam niku sampai dihitung bisa saja waktu ijabah niku di Kamis malam itu. Niku nggak malam Jumat. Jadi sudah persiapan berdoa bertasbih ketika malam Jumat. Wan wilaniata sapa sira sauma yaumil jum'ati ing puasa dina Jumat lakin tetapi mal khamisi bareng sertane dina Kamis awis sabti atau dina Sabtu ija ing dalam nalikane tekabi ifrodi ing dalam ndeweki saum Jumat. Nah, wis nyegah sapa Allah, wis nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dianjurkan menurut Imam Ghazali
hari Jumat niku puasa Jumat, tapi dengan syarat kudu dikintili dina sederenge atau sawise, kudu dikintili dina Kamis atau dina Sabtune. Niku iki jare Imam Ghazali karena niki hari rayane apa? Karena ya Sayyidul Ayyam, hari yang agung, hari yang niku, maka niatlah puasa hari Jumat tapi dengan syarat dikintili dina Kamis nanti dina Sabtu. Karena niki wonten hadis la yasum ahadun ora puasa sapa la yasum ahadun ora puasa sapa wong suwiji yaumal Jum'ati dalam Jumat illa ayyasuma angin yen puasa sapa ahad qablahu ing dalam sedurunge Jumat. Au yasuma atau puasa sapa ahad ba'dahu ing dalam sawise Jumat. Rawahu Syaikhoni Bukhari Muslim. Menurut riwayat Bukhari Muslim, Rasul pernah bersabda dilarang seseorang itu puasa dina Jumat kecuali dibarengi hari Kamis atau hari Sabtu nih. Walaupun untuk nyaur. Ya, walaupun untuk nyaur. Terus mriki qala Rasulullah la tasumu aja puasa sapa sira yaumaz sabti ing dalem dina Sabtu illa fi maftaradu alaikum kecuali yang difardukan yang puasa fardu. Untuk puasa hari Sabtu dhewe kan niku tidak diperbolehkan kecuali memang ngepasi puasa fardu atau puasa sunnah yang ditentukan, contoh kayak Asyura, kayak Tarwiyah, kayak nyaur. enggak kayak nyaur kan niku. Oh iya, tapi wonten Arafah. Ya kayak sing diwaktukan lah nih. Jadi diperbolehkan puasa dina Sabtu. Pemene Sabtu dhewe kan tanpa ada apa-apa yang pengen puasa bae, tanpa ada alasan gitu. Itu tidak diperbolehkan, tidak diperkenan Arafah. Faida maka ing dalam nalikane faida tolak maka ing dalam nalikane meletak muncul alaika ing atas sira apa asubuh waktu subuh baru tasil moko ajusa sapa sira berarti ajuse mulai subuh. Fa'inna huslal Jum'ati karena setune ajus Jumat iku wajibun niki jare Imam Ghazali wajib. Ala kulli muhtalimin. Ing atase muhtalim niku wis wong wis balik napa ngimpi metu mandi ya, Mas? Nanti balas. Oh niki yo otomatis wajib nih wong ihtilam ya. Nggih. Ngompol men. Ning teng sarahe sih kangge wong balik menurut Imam Ghazali wajib. Tapi nganggene mutalim kan orang yang wis ngompol lah wis ngimpi metu mani. Ala kulli mutalimin ngatasi saben-saben wong kang balik sabitin kang ketemu akidin kang kukuatan cuma tazinu. Salah. Nggih niki jare Imam Ghazali wajib. Tapi wonten pendapat yang mboten wajib, tetap sunnah. Cuma tazinu nuli paes sapa sira siabi kelawan nganggo pakaian disiabi al bidi kang putih. Painaha karena setune pakaian putih iku abu siabi luwi den demen-demeni pakaian ilallah taala marang Gusti Allah taala. Maka disunahkan atau ada ketika sholat Jumat niku paes-paes ngangge pakaiannya pakaian putih. Posok gua apa ya? Posok. Berarti sangat seperti mali orang sholat. Was takmilan nganggo sapa sira minati bisaking wangi-wangi artia buma ing luwi wangi-wangine barang indah kae dalem sandinge sira menggunakan minyak wangi yang paling wangi di yang kamu punya umpamane duwene minyak kayu putih. Ya aja rapat-rapat sing duwene. Jaduk lanang liarana. Dalu ya napa-napa wis. Minyak nyong-nyong iya. Nyong sih. Wabalik seribu bunga. Wabalik lan pembekas sapa sira pitang di badanika ing dalem bersihaken badane sira bil halqi kelawan nyukur rambut wal qasilan motong jenggot wa taklimi lan ngetoki kuku. Maka disunahkan pula adabnya ketika sebelum Jumatan ya ketika hari Jumat niku bersihaken awak salah satunya motong rambut atau motong kuku atau nyukur jenggot.
Nyukur janggut nggih nyukur rambut. Oh, mboten. Oh, maksudnya semua rambut itu ya bagusnya bersih dibersihin. Harus putih tak bersih. Oh. Wasiwak lan siwakan wasiwaki lan siwakan basa iri anwa inna dofati lan sekakarine piro macem-maceme bebersih watati piro ihatilan menganggu wangi-wangi ya niku bersih-bersih ala lah semua bersih dibersihkan. Suma bakir nuli esu-esukan sopo siro ilal jami mari masjid jami berarti masjid jami itu sana pengen sih pengen zaman Nabi niku jare Gusmus niku setiap sahabat biasanya wonten masjid-masjid mereka harus nyebar Islam akhirnya wonten masjid tapi ketika sholat Jumat kumpul sedoyo teng satu masjid baik niku masjid Madinah maupun masjid Nabawi teng Nabawi Madinah ya. Ya mau terkumpul dalam satu masjid lah. Niku mulanya diarani masjid jami. Ini saat ini teng Indonesia masjid jami niku desa apa? Ya semua. Sakeh. Desa. Oh sing Jumat arane jami. Oh, nggih sing Jumat arane masjid jami. Ya intine niku. Summa bakir ilal jami. Kumpul esuk-esuk makate esuk. Bersubuh. Mulane wonten sing matur bid'ah pertama yang dilakukan umat muslim itu maka Jumatan awan. Kan sunah Nabi Kanjeng Nabi Muhammad kan maka Jumatan itu esok. Niku soal bid'ah pertama yang dilakukan umat Islam niku maka Jumatan tapi awan. Orang meduwi Kanjeng Nabi niku. Mending turun khotib mandi. Terus ke imam boleh tabung memang. Was'a ilaihi alal linati wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma al-'aliyyil a'la al-wahhab. Allahumma shfi mardana wa maradu Buyati Badruddin wa maradu Banila wa maradu Amisalam wa maradu Banana wa maradu Haji Jamrah. Allah Amin. Syafi la shifa ila shifa wa la yuzilu ba'dahu saqama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma inna nas'aluka afiyatan fid dini wad dunya wal akhirah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna as'aluka bismika ya mu'min ya mu'min ya aziz wa khalisna ya mabai Allah la mana laman ya jabbar ya ghaffar ya sattar khalisna min al-wabai Allah la mana laman ya aziz la yudum ya qayyum la yanam khalisna min al-wabai Allah la mana ya adam ni'mati sabi wa ya dal karamati bairah ya dal hujjah qasim khalisna min al-wabai Allah la mana laman ya daiman la yazuru ya aliman la yansa ya baqiyan la yafna khalisna min al-wabai Allah al-aman al-aman ya hayyu la yamutu ya samadu la yut'am ya ghaniyu la yabtaqi khalisna min al-wabai Allah al-aman al-aman ya rahman min kulli rahim ya alam min kulli alim ya akram min kulli hakim ya akram min kulli karim ya azam min kulli alim ya aqdam min kulli qadim khalisna min al-wabai Allah al-aman al-aman ya man huwa fi sultanihi qawi ya man huwa fi dhatihi qawi ya man huwa bi izzihi latif ya man huwa fi lutfihi sharif ya man huwa fi mulkihi ghani khalisna min al-wabai Allah al-aman al-aman ya man ilayhi yaqbul asun ya man alayhi yatawakkal mutawakkilun ya man ilayhi yarja'ul lajun ya man ilayhi yarja'ul mutnibun khalisna min al-wabai Allah al-aman al-aman ya Allah as'aluka bi asma'ika ya alim ya daim ya hakim ya sabur ya wadud ya ghafur ya ghafur ya syakur ya qudus ya ya qayyum khalisna min al-wabai ya Allah al-aman al-aman ya sami ya badu ya rabbi ya basu ya abid ya mukid ya mujib ya khalisna min al-wabai ya Allah al-aman al-aman ya khaliqan nuri ya nuran nuri qabla kulli nuri ya nur ba'da nuri ya nur fawqa kulli nuri ya nur kulli nuri khalisna min al-wabai ya Allah al-aman al-aman
aman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.